Oh ngoten, iki dawuh sampun pewayatur gopo mugi tansah rembang libur ing undangan sonten menika wonten kadang-kadang singa budaya. Monggo Bu Tutik menika wonten ayun-ayun gobyok para kadang nggih wonten kadang-kadang singa budaya. Nggih. Iki kagem tamu katemben rawuh. Ngaturaken sugeng rawuh nggih katur rabujan sampun kapiatur jumbuh saking swasana ing kalodhangan sonten menika inggih menika Kang Estreni anggenipun Bapak Sutrisno dan Ibu Gin menika tepi darmaning sepuh. Yuk gobyok ayun-ayun dados ayun-ayun gobyok diketasi kata pamunjan wonten selendang biru wonten merah ino menika wonten Kang Suroh ngene ngarep ngaturke apa Kang ayo jumune kene Kang heeh iki tak celuk iki ya iki mike ngambil gone heeh ya ngaturke apa Kang Suroh Palaran ngimpi Dimas Sutrisno. Oh, palaran ngimpi. Ngimpi dipalarke ora kadang. Lewat kadang-kadang. Nggih, kasih budaya. Iji kasih tamu kata tutur Bapak Sutrisno bikin aturaken sugeng kantur mugi-mugi kaya pun soang-soang.
Injih ngimpi palaran. Yuk singo budaya. Jasi mati. Jasi mati. Ngambara ing awang angangun kebasan tanpa tepi. Iya Nora besing mego mendung ngidar-ngidar ini jagat ngulandara nglembarangu gawe gunung katungkul ngunggar gagasan satemaki no ngimpi. tekan gon ya Bu ya. Ayo. Ayo Kang Sura lanjut. Sripat sripit lembehane meraga simpit Ayo. kandas lumas wiragane anglam lambe mau
katon bunga kenyok kang gendong sari kabeh mau Ya si jingkas tuh kan. Ya si jingkas mau kalau Mbak Iku maju meneng kok duit meneh. Kula karo Mbak. Aku lo kesel wis mau. Monggo derekne. Ribut. Oh koden. Oh injih. Wong rendang biru. Wong siji Bu. Mbak kok dapat tanduk ra gelem. Ya aku ngono iki aku mohon. Wis jare wong Pisan kok. ya mak kerut terus ae. Kudu nang tanduk. Jare to. Dewas kene kadung metu. Kadang mereka kalau mak kerut ya Bu ya. Ya. Ijam menika wonten panunjukan selendang biru. Selendang biru iki ana loro lho Bu. Lendang biru Mas Laman niku lendang biru. Mas Laman ala Jawa. Kedep kesmak ae to Bu. Oh iki kedep kesmak. Nah, siji lak kuwi to. Ceblok ora, Dik? Semak. Eh, Dene selendang biru sing anyar kuwi manut. ceblok ora? Nggih monggo-monggo selendang biru biasa. Nggih Jawa. Besok nanggap Jawa, kok nak dicobi kok nika. besok nanggap dhewe nek sing musik. Kok nak dicobi kok Nyepet iki. Mana Bu, bukan saka celuk Bu. Heeh, kok ben iso. Dene sak pira? Heeh. Bisa, sak mono kuwi. Gusti Allah ngapura. Sak mono kuwi bak lho. Ejih, katong tamu ketemu rawuh, Bapak Sutrisno sama Ibu ngaturaken sugeng rawuh, katuna Rabi dan sampun kapiatur, senabi amirsani kadang-kadang campur sari singo budaya. Nggih. Semayan musik. Oke, kita semayan. Nah semayan ki kowe enak Bu. Kok lek gak semayan ki biasa selendro. Lah ngono ki engko nek aku kadung ngene dekne gak ngene. dadi gak- Engko kadung ngono gak. Dadi gak kowe enak, Pak. Jelek lek kowe enak malah iya to. Tambahan kok terus aku muni jenengan manut ku. Oh, wis manut Iki bose aku. Lah iya no. Kowe podo aseso ning panjenengan iki ya. Ya, sing nyanyi aku. Iya to. Heeh. Yo sino budaya. Kedep kes. Lah buat model piye penak. Saya tak silakne sih. Aja dhuwur-dhuwur kok aku malu aku. Iya, anyelaki janji. Selendang biru. Ya Selendang biru amung ngenaki ati jian to. Batin setiamu selendang
Aku iso digeret. Iya. Baik dia. Kurang sak ketuan lagi aku. Oh no. Iya, kok kleru piye sirmu? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kleru nek kontake apik. Piye piye cakepanmu sing Sing kleru? dibaleni malih nggih. Nggih, monggo. Sik to. Piye piye? Cakepanmu sing kleru iki. Apane? Bar kon nyilak ning ke to. Heeh. Cakepanmu ki piye? Mbah. Tetepno rada jeru to. Oh ngono. Ah, sama teman. Tetep rada jeru. Kowe wani wong iki. Tak tenani wong ora teko. Ngerti ya. Nggih, monggo kalajengaken Ibu. Tatapan cintamu lah tak masih lho. Nek dipasi ki menggo. Kudu dikomando. Nek dipasi ora wani menggo. Karena sak Bu. Heeh. Ya kudu menggo Lah, urung iya, wis no. urung tekan nggon. Jian koke. Niki wau tasih Napa? wonten Peh Rahina nggih. Ganti niku lho. Oh, ganti. Lah niki wau selendang biruwe ping 3. Pripun? Lho wong loro Bu njaluke. Ayo Cahayu Kurnia. Heeh Meh Rahina langgam Meh Rahina Mbak Yadi. Ini cakepane. Cakepane. Mpun digarap kok yen niki lho. Monggo konsultasi rumiyin Bu kalih Pak Pengrawit. Mengke lek jenengan konsultasi lak bener mengke. Pun to, monggo. Mboten sah konsultasi mengke kula madhep mriku. Oh ngoten. Nggih, jare. Pokoke diseneni kok ngarep. Awas engko nek tanduk neh mau loro malih 3. Ayo nih Mas Kurnia, dikonconi iki Mbak Yune iki. Pokoke ngetepne aja jeru-jeru. Heeh. Meh Rahina. Nggih. Ayo joget lang. Heeh. Langkur. Wiwitana saiki Bu jare Bu kono ben anu Bu. Heeh. Aku ora nggo telumpah Dik mawon petibo. Wiwitana saiki Yo. Nyeh. Yo. Heeh. Saiki Ndi? Lang neh. ilang. Atang. Keng pundi? Mriki. Mriku. Nggih. Nggih. Monggo Ibu, kitabe sampun panggih. Ten nggih. Kotapan. Pokoke dipenet saiki Yo kesi, aku musuh perawanku sitok ki bingung. Mosok nggih, tak golekne. Nggih, monggo lanjut. Langsung ki mawon. Semua
bias jarene. Ora krasa kan? Bias jarene. Padha. Oh padha rondone ngono to? Ya iya lho tak surut Monggo tamu katemben kondur Bapak Sutrisno sekarang Ibu kita ngaturaken saka kondur begitu kita lebih pun soang-soang yuk juga kecok laras tetagone. Monggo kelasaken Mas. Monggo streaming Bu, mau kacau-kacau saking Madiun. Iki tak mendereke Bu Kesi iki. Setia. bocahe ketoke. Oh, bocah Bu Kesi. Ya ngono Mas. Iya. Maksudnya niku bocahe niku temen. Maksudnya bocah sing nyuting Bu Kesi ngoten lho maksud kula iki. Nah, iki sing jelas. Bocah iki teman. Semua itu berawal dari teman. Oh, ngono. Terus piye? Yo arek kerja dekat-dekatan. Giliranipun emak-emak happy. Oh ngoten. Matur sembah nuwun Ibu Kesi sampun ngaturaken tembang lagu wonten Selendang Biru kelajengaken Meh Rahina. Inggih, menika wonten pamundhutan saking panjenenganipun Ibu Suratmi ingkang miji saking Trata Sampung Kawedanan menika kagem kanca-kanca ingkang wonten ing Wingking. Juru ladi ingkang wonten Wingking menika ngersakaken Langga Muyung mangke kelajengaken dangdut ngoten nggih. Nggih monggo ngaturaken Bu Tuti kula suwun jumeneng saking Sasana Palenggan menika ngaturaken Uyung. Inggih kagem tamu katemben rawuh Bapak Sutrisno saran Ibu Gina ngaturaken sugeng rawuh katuran rabidan sampun kapiatur senambi lelenggahan amirsani saking kadang-kadang Singo Budaya. Ngeten nggih. Yuk Wuyung Singo Budaya.
rada galer sithik lho, Mak. Dadi ngrungokne iki ya rada grrr. Monggo. wonten wuyu sampun kapiatur. Mugi dadosaken panglipur yang ngludhaken sonten menika lumantar kadang-kadang Singo Budaya. Inggih kagem tamu kanthi rawuh basa sutrisna tekan Ibu Kirang atas rawuh. Sebenarnya pikiran sampun kapiatur. Ya unakan dalu siang latri menika panjenenganipun Bapak Sutrisno dengan Ibu Gin. Nggih menika netepi dharmane sepuh. Nggih menika ndhawuhaken unduh manten putra nipun nggih menika ingkang perangan asma Villa Arinur Krisna kejatuh rami panjenenganipun Nimas Ayu Dian Arumbi Arum ingkang mijil saking tlatah Kawedanan. Mugi-mugi teman-teman kali dari keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ugi kalau dengan menika kasekuyung pun audio Dewata Production ingkang mijil saking tlatah Sampung. Ugi kasarakan lumantar YouTube nggih menika saking live streaming saking Dembang Channel. Ugi saking rekod, ugi saking RTV Channel ingkang mijil saking tlatah Madiun. Matur suwun kanca-kanca kerjasamanipun ugi tansah lancar sak terusipun. Nggih, nek Kang Suro iki sambelmu tokno Kang. Kene Kang, maju kene Kang. Heeh. Hah? Ya mosok tamune akeh kok penyanyi nang mburi. Ya cuma nang kene to. Sedia lho teh. Heeh. Ejing ngaten Bapak. Nggih. Heeh. Ji, situs buki. Ngaten. Nggih, monggo ngatur tamu ke tempat rawuh.
ya jumbo sange swasana. Alhamdulillah kalau dagan satu menika cuacanipun sangat mendukung. Nggih matur suwun rawuhipun para tamu, anggestreni menapa ingkang dados hajatipun panjenenganipun Bapak Sutrisno sekalian Ibu Gin ngaten. Katuran ngerabi tiyang sampun kapiatur sinabi lelenggan kamirsani kadang-kadang singo budaya. Sambel kemangi singo budaya. Jangan asam kecut mangane bubar nyambut gawe senajan lawuh tempe ning sehat awake ngombe banyu kendi rokok linteng dhewe najan mung manggon ana desa nyatane ayem tentrem kumpul sakeluarga. Putri watone pokok seger waras kayaku klumpukno kanggo ngetik sawah uga tuku bibit lan rabuke mangan saben dinahane sego sambel kemahe. Jangan asam kecut sambele kemangi mangane bubar nyambut gawe senajan lawuh tempe ning sehat awake ngombe banyu kendi rokok linteng dhewe najan mung manggon ana desa nyatane ayem tentrem kumpul sakeluarga. Aku trimo waton pokok seger waras kayaku lumpukno kanggo ngragati sawah uga bisa abuke
panjenengane sego sambel kemangi. Matur suwun Mas Yati. Ejih, matur suwun. Mugi campur sari Singapura dipun begarahi berkah Allah Subhanahu wa taala lancar sukses. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Nggih, matur suwun. Dinipun Bobo Suro Sembodo ingkang sampun ngaturaken sambel kemangi. Nggih, nika wonten pamundutan semu ngaten nggih para kadang. Nggih kagem tamu katemben rawuh Bobo Sutrisno kan Ibu ngaturaken sugeng rawuh. Katuran ngerawidang sampun kapiatur jenambi lelenggahan isnambi amirsani saing kadang-kadang Singo Budaya ingkang wiji saking tlatah Sampung Kawedenen ngeten nggih jumbo saking sasana ingkang nika hari menika nggih cuaca alhamdulillah cuaca tansah binaringan terang utawi benderang ngeten.